ayo ganti gayeng te jelas senada campur sarine Mas Kancil pimpinane Mas Mustaqin koordinatore Mbak Yati tantamune Mas Bokel MC ne ae mundur ae mundur jumeneng Bu Yoga monggo Ibu. Ayo, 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 ayo,
Sembah nuwun. Iki awake dhewe tanpa Pak Zainal ora iso teko kene diaturke Kelinci Sul Cahyo. Malang-malang putung muga-muga kowe cepet entuk jodoh ya nduk ya Cahyo. Bu, Pak menawi gadah putra ya Mas. Sing sik single iki single sing duda apa Joko ra apa ya Mas? Kudu lewat karo Ronggo sik. Sing kaya Mas Tare karo Ronggo. Sing kaya Mas Ferry juragane nangka. Tenan iku. Oh iya. Bela piye? Mulane nang bab masalah kuwi iki. Eh siap. Wah, siap. Siap. Yep. Yo, I got that.
keterangannya nak HE piye? HE. Keterangannya piye Mas Ferry? Mas Ferry. Tutup pesta. HE ki mau HE. Lajepu. Sampun niki bapak-bapak Parjo sampun berkait dumateng kula sak kanca niki malah dikalungi emas berupa 2000 gram pos. Luar biasa. Monggo Cak Triyono, Cak Tisno, Cak Tupiyono. Nah ini sing ahli tayub. Ah!
Triyono, Cak Yono, Cak Triyono. Spesial buat pecandu joget Manggarai, dek-dek suara. Jantungku, emang panjang.
Selak batin tenan. Matur sembah. Lenggah kan penakno atimu cah ayo nggih. Thank you.
Sumbanewo. Oke, terima kasih. Aku ora kaget. Tresnaku kekal kinowo mati.
Jadi kurang bagus pasornya.
pembebasan orang luntur ke tresno ku Dosi angkati ati sangkuti tete bondo tete rupa ngerti ne tresno ati lan sejati
nur Bapak. Nanti paripurna ning lelagon memanikmu, maka berakhir pula perjumpaan kita pada kesempatan siang sampai malam kali ini. Dan tentunya saya selaku perwakilan dari rekan-rekan campur dari Nandra Pesona, apabila ada tadi apa yang kurang bukan, minta maaf yang sebesar-besarnya. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa teman-teman, merdeka!